Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu lagi nih channelnya Mak lagi nih keluarga sangat sederhana. Hari ini pemirsa iki Pak kena musibah pemirsa ya. Rene Pak, dono Pak. Hah? Kenapa Pak? Bar ibu komentar Oh, kok iki aboh Selio tak dicek tangane nongko. tangane kuwi pas ngarit tiba ke motor, tiban motor. Iku aboh ngono. Nah, berhubung aku gak enek duit. Karo njupuk duit. Duit kosong. Wedding dating nah iki mbek ngodudono ndek ini kan aku ndek ini sempet iku narik neng BRI sing kendilan kene tetep ra kena nah tapi aku giliran narik sing BRI ning ading pom iso pemirsa delok jarene saldone ra enek oh saldone iki enek kok malah saldone iki sik enek terae yo mesine iki mau kok malah sik tak didon ayo tapi mbah yo engko nek ning BRI kene moro-moro kena nah gak roh ning BRI kendilan kene iki dicek i kendilan dicek nih jali iso buka nek gak iso berarti BRI ini bermasalah nggak awake dhewe bedane BRI samping pom Assalamualaikum. Yang pertama kita jupuk dulu ATM nya si ATM ini jero kene saldo nih ada ya pemirsa kok malah nek kene saldo nih ndak mosok aku ngoro BRI lah 100. Oh iso berarti terae dengi duwe entek. Duit kesini jero kene entek. Lho saldo ku isek kalau yusane tutupi kok isek sak digit. Sak digit saurone kan. Oh. Dua kan saldoku 2 digit pemirsa. Iki mang berhubungan sekalong dadine karek sak digit. 2 digit ngayal 2 digit. 2 digit iku piro? 2 juta lebih dikit. Nah, berhubung tak cukup dadine karek sak digit. Sak digit ki piro? 1 juta lebih dikit. Lagi pemirsa ya iki berarti bener sedeknane iku BRI ini emang lagi enek problem ngono pemirsa. Oke saldoku sing enek yo lagi enek saldoku trae tapi saldoku enek bukan iki enek saldoku enek. Sandi kene kok mek mau terima dinggo gimmick tok. Yo be yo ora gimmick lah kan niate pengen jupuk tok. Kenapa gak neng briling? Nggo iman pemirsa 5.000 yo bukannya pelit yo. Be yo. Lah nek iso dijupuk kabeh kan genah pemirsa gak leren bayar 5.000 ngono. 5.000 ne iso disangokno dewi. Lah nek sing masalah kayak kartu BRI narik ning BNI aku goroh terus pemirsa. Tapi kan mesti biasanya yo kena admin iki mau pemirsa yo. Ngono. Assalamualaikum. Ini Pak yang goreng apa kayak goreng tempe. Ya, makanan pokoknya kita tempe. Tempe, ya guys ya. Tempe ngombe sambel. Yo wes kuwi. Wes kuwi pokoknya makanan pokoknya. Buah perpisan. Ekot ya. Yo. Di tangan delok sing ndi? Oke lho delok. Endi kon ndi? Oke nih sampai ki abuh pemirsa ya lu. Kok ngaret kok galeng gundung. Gelundungnya ki sik Tangane kram. pijet ini bahasa mini. Ki lawa iki. Yo ngene iki ora wedok teko mergawe terus ngaret terus goreng tempe. Jos. Kok mbek mangan sambel. Heeh, penting wetenge enek isine. Enake pokoke.
Kok pateni lah, bisa oh. Apa karo kerupuk iki lho. Cop. Iki Iki glepungnya ditambahi apa ngono kuwi? cang ijo. Ditambahi sangkrah. Be- Ora kurang ngancer kuwi. Iyalah ya gak pakai banyu neh ngono. Kok isek kentel no. Oh. Kayaknya panas. Oh iya wajane dikono junggu sing mesin jare, Pak. Iki wajan kuwoco. Wi. Hukum. Hukum LKS. Buku bahasa Indonesia. Dicoba sik kuwi buku LKS mbek bahasa Indonesia nih. Kan nggone gak ning meja. Pak mae gak ning omah nyolot semringah ngono, Pak. Pak mae ra ning omah nyolot semringah jere. Nyolot guyang-guyu dhewe. Tripote putul kabeh pemirsa mari. Sok tak turuku tripod sih. Garis begini. Bismillah. Demi aku jangan ambil. Kayak sitak cuwere. Mulai suara. Oke lah. Coba. Dum, kucing order kuwi. Olah. Aku juga Ini gue. Gue ya. Asin. Enggak. Khusus kucing kok. Yo tiap hari mangane yo ngene iki sambel tempe pokoke kuwi terus senge sawi. Lupute sawi kangkung. Soale iki panase banter tigone dong minyak ora kelar modot. Iya, dominya ora modot. Pemulu ayam. Tempe. Oh. Anak wi. Kaget. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe ora nek mae nyolot seperingah jare, Pak. Meringa. Heeh. Ngapain malah lemes yo? Saya nyolot guyang-guyu dhewe ngono. Lemes. Ora kambon apa? Kucingnya padune Ora kambon apa-apa jare. Marit mirsa. Si ondok ngono. Nergoke ora balik masak. Cegane yo jangan anak yo akeh ndi. Tapi yo ngono Alah. iki emang iki. Ning warung jangan jane yo akeh. Tukon nang bondo. Nek tukon yo genas dene. Duit iki sing ora enek ngono maksud iki. Terus seminggu bayaran pisan e. Berarti di mana? Bayar lampu, Banyu banyu. Mas. 138. Nanti Lah, mana? Jadi besok bayaran bayar listrik rong wulan. Sambil melaku wis to. Dia enak. Kayak mangan murah ya? Enggak. Enggak. Entek. Ijek anak sithik, Ding. Udah kasinan. Ya. Kanggo ra iku ya tok iki, Mang. Kucing sing kuwi yo ngesak oke. Kayak ngisor wong nek dijulang mbok. Heeh. Oleh kone habis. Iya entar. Pinter dicekel dijipuk tangan gak iso mereka. Terus asing si cak ae. Enggak mahal. Iki kepunge iki, Mang. Yang iku kurang mateng kae. Kandel marah. Sambel ku ra enak. Tak godhog betul sambel tak goreng teng kene. Mas, ngene Mas, bismillah Chan. Masuk ala mau posisi makanya. Chan ini maksudnya apa? Oh, wis bar. Karepku ngureke genah ngono, tak godhog sik, Kemas wis bar. godhog sambel tak goreng dadak Jane malah ra enak. godhog tok wis.
Kaget. Enak. Enak aku biasanya udah gudeg tok. Saya kepedesan cara aku lombok sambelnya. Enak mana beri mak sidik-sidik. Saya lomboknya gak tuku. Lombok gak tau tuku. Itu terus lomboknya. Angger Sing sijine gak pakai ket mang. kayak sak kresek ora. Angger entek oh kayak sak kresek. Kayak biar adine Pak ya. Ya cukup panen lombok akeh. Tiga-tiga panennya rong sak. Kok roh ayo nek lombok ya. Ya yo. Ngepas entek kono pas mundur. Murah-murah nek mejo nek sak kresek lombok ngono bisa. Pas kuwi kan kene ning kali, Mas. Bomba. Heeh. Masuk bomba lho piye. Mbak aku tak warai ning kali. Wes kudu mulai bomba. Gung isa, gung umpah kok Wes saya sighting kok. Bomba kan sighting tok ya. Mana iki saling terus. Terus sapa ya ora salen? Lah. Lah kuwi ning dengleki beruang kah wes sapa nek kambing tok. Cek resik kok. Lah nek cek mbok mek kambine. Ala kok. Kenapa? Hmm? Kenapa? Lah kenapa makannya ketakon bomba? Cuma. Kenapa? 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 Apa merak kaget? Kasih nang tebel barang. Yang cuma bersyukur dan apa? Garing gitu kan sekane. Intep nunggu kena macam. Wis 5. Ya Allah, serius 5. Masak sendiri. Ini lagunya mana? Makanya kono harus nge video. Mari kau no wifi. Minta di sini. Wis mulai saya. Barek san wis. Angger suwe enak. Wis. Bagi Pak Ibu pijet. Aku tak pijet. Ayo mari ngangkat abot iki tangan lo. Kemudian pemirsa yo. Wayah kenapa no? Kemudian mbah montore mbok wonge ngono. Mesti enak ya. Ngono gak montore wonge yo. Gase sing entek. Ngono gase sing entek. Lengone entek. Saling melengkapi pokoknya semisal aja. Pak betul-betul bijet Pak. Cukup semenai videonya hari ini nek enak salamon tinggal aku perbuatan keluargane Mae. Minta maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Aja lali di like, di komen, di subscribe.